Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala amma ba'd. Para kiai, para asatid sedaya ingkang muliaken, para jamaah sedaya ingkang kula hormati. Pertama monggo kita muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat ke salam mugi tetap kunjuk datang junjungan kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah monggo nerusaken pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وما كان lan ora ana qaulahum iku pengucape ribbiyun. Wingi dipun terangaken wa ka'ayyim min nabiyyin qatala mahu ribbiyuna katsir. Illa angqalu kejaba yen to ngucap sapa ribiyun rabbana aduh pangeran kula sedaya. Ighfir mugi paring ngapura panjenengan lana dhateng kula sedaya. Dzunubana ing pira-pira dosa kula sedaya. Wa israfana lan oleh ngliwati wates kula sedaya fi amrina ing dalem perkara kula sedaya. Wasabbit lan mugi netepake panjenengan akdamana ing pira-pira delamaan kula. Wangsurna lan mugi nulungi panjenengan ing kula sedaya alal qaumil kafirina ngalahaken atase kaum kang padha kafir kabeh. Pengikut para nabi ketika nabi-nabinya gugur di medan pertempuran, maka tidak ada yang diucapkan kecuali namung Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wasabbit aqdamana wangsurna alal qaumil kafirin. Jadi zaman rumiyin nggih kathah nabi yang perang itu mati. Bahkan dibunuh oleh orang kafir seperti Nabi Yahya, Nabi Zakaria itu dimusuhi orang kafir sampai beliau itu bersembunyi di sebuah pohon. Di dalam pohon iblis ngomong tentang wong kafir. Sembunyi di dalam pohon, maka digeraji hidup-hidup. Itu ujian yang diterima oleh para nabi Allah Subhanahu wa taala. Wa ma kana qaulum ay ba'da ma qutila nabiyuhum illa anqalu hadzal du'a. Jadi nabi-nabi yang dibunuh oleh orang-orang kafir niku sahabat-sahabatipun sami berdoa Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wasabbit aqdamana wangsurna alal qaumil kafirin. Ini doa dibaca agar supaya tiyang niku mboten gampang wedi, mboten gampang minder. Nggih, niku nek sampean istiqomah napa dongane? Rabbana fil lana dzunubana wa israfana niku wau. Fungsine napa? Izalatul khauf anil qulub. Kegunaane ngilangi rasa takut di dalam hati.
Wa izalatil khawatir al fasitah anis sudur. Ngilangi kerentek ati sing mboten sae ya niku didungani niku. Hadza ta'dzibun minallah, ini adalah pendidikan. Ajaran yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika menghadapi ujian ataupun cobaan ketika perang, kersane kula sedaya kendel, kersane napa? Tetap semangat juang, pantang menyerah. Iki sing Pak tentara itu ya. Atau masyarakat biasa yang mampu beramal ma'ruf nahi mungkar. Niku penting. Soalnya sama nek mau amar ma'ruf niku enteng, Pak. Enteng. Ngejak-jak apik iku enteng. Tapi nek sampean wis nahi mungkar, wah iku kudu siap tenan. Kula wis tau ate dikeroyok wong pirang atus ya. Nggih. Wong kula pengene gelut to ditantang, gelut yo tak waneni wae. Nggih. Dadi dungane nggih macem-macem. Mboten cukup namung setunggal. Pun. Fa'atahumullahu sawabad dunya wa husna sawabil akhirah. Fa'atahum mengko maringi ing ribiyun Allah sapa Allah taala sawabad dunya ing ganjaran dunya. Wa husna sawabil akhirati lan bagus-baguse ganjaran akhirat. Wallahu ta Allah yuhibbu seneng atau demen ya Allah al muhsinina ing wong kang bagus-bagus kabeh. Kemudian Allah memberi pahala kepada orang tersebut, diberi pahala di dunia dan pahala di akhirat. Artinya apa? Teng donya dimulyakno kalih Gusti Allah, teng akhirat dipun paringi swarga kalih Gusti Allah. Lah bentuke napa? Fa'atahumullahu sawabad dunya ini bentuke napa teng donya? Bin nusrah wal ghanimah. Tenggene donya begitu perang dengan orang kafir akhirnya diberi kemenangan kalih Gusti Allah. Nek wis menang maka dapat rampasan perang. Dapat napa? Rampasan perang. Dadi zaman Kanjeng Nabi niku wong Islam yang semula miskin karena harus hijrah dari Mekah ke Madinah, dan hijrah itu tidak boleh membawa apa-apa. Kalau wong kafir Quraisy iku sing katene hijrah iku ya nggawa awak tok. Apa kok ngono? Dirampas. Konangan nggawa apa-apa mboten angsal. Maka akhirnya tidak membawa apa-apa. Maka akhiripun sahabat-sahabat yang ahli dagang seperti Abdurrahman bin Auf niki begitu teko teng Mekah. Niki kali sahabat Ansor moro dicekel tangane karena oleh Nabi dipersaudarakan. Iki didadekno dulur angkat. Niku sahabat-sahabat Muhajirin. Barang wis didadekno dulur maka sahabat Ansor niki terus sing dipersaudarakan kalih Abdurrahman bin Auf niki nyekel tangan Abdurrahman sejak melaku, Pak. Ini rumah saya. Ini rumah saya, ini istri saya, ini juga istri saya. Saman pilih rumah saya yang mana, istri saya yang mana yang kamu suka. Nanti saya ceraikan, kemudian kamu nikahi. Sampai sakmono, Pak. Niku wong Ansor. Ya untung ditawani ora wong Panjen. Jare wong Jawa dikai ati ngrogo. Wah. Apakah Abdurrahman bin Auf mau? Ternyata beliau tidak usah. Sekarang saya antar, tunjukkan mana pasar Madinah itu. Ngono. Lah jiwa semacam ini harus kita miliki. Orang-orang modern sekarang kulanya sedaya harus mempunyai jiwa seperti jiwanya Abdurrahman bin Auf.
Jadi nggak mau merepotkan orang. Nah sing akeh saiki sing ngrepoti wong iku. Apalagi kalau bukan orang Indonesia yang asli, pendatang-pendatang dari negara luar sana. Titik-titik duwe. Keliling rono-rono miter golek duwe. Kok nek ora dikeki ndongakno elek. Terus sampean ngono iku. Ana ning Panjen. Ora ana ning Panjen. Panjen kalah mbek kiai-kiai Jawa. Teng mriki nu biyen langganan. Sesuk kok ngelamak sih ya. Ayo ngono. Nggih. Soalnya apa njaluke sak duwe dhuwit sampean kudu mbok kekno aku. Ora mbok kekno aku kualat. Ya tak wales luwih malati aku timbang awakmu aku. Niki usum. Mulai biyen sampai sakniki. Nggih. Wis ngono tok penggaweane. Sing kiai-kiai iki berjuang mulai muruk alibak ora ana duwike, ngono teko-teko njaluk sangu nek ora dikeki ndongakno elek malati jarene ngono. Dadi nek petuk model ngono iku ora usah direken. Apa ora ana jaman saiki malati wis ora ana ya. Buktine mari ndongakno wong Jakarta kae muludan warono ndongakno. Si A si B di Fatihah semoga pendek umur. Sing ndongakno tambah mati dhisik. Sing didongani pancet sampai sak niki. Dadi ngoten niku wae. Daipun Gusti Allah niku wau bin nusrah wal ghanimah. Jadi diberi kemenangan dan rampasan perang. Lah sahabat Abdurrahman bin Auf begitu dituntun ning pasar langsung dagang. Dia modal hanya sedikit sekali, ditukono minyak oleh sak botol. Ya didol bathi, meneh nambah dadi 2 botol, meneh didol maneh bathi. Sekecil itu modal perjuangan untuk berdagang. Tapi akhirnya menjadi orang paling kaya sejazirah Arab di saat itu. Sampai Kanjeng Nabi dawuh, Abdurrahman, besok awakmu mlebu swarga dengan cara merangkak. Apa sampai ngono? Kaboten donya. Saking akeh napa donyane. Alhamdulillah niku. Ana sahabat sing model ngono iku, ngoten ya. Orang-orang Ansor loman-loman sampai hari ini. Tapi juga pernah berontak karena hasutan orang munafik yaitu Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah itu memprovokasi. Mengapa kok dia memprovokasi para sahabat Ansor? Karena Abdullah bin Ubay ini sebenarnya adalah calon pemimpin kota Yasrib. Oleh penduduk Yasrib sudah dinobatkan sebagai pemimpin mereka. Tapi begitu Kanjeng Nabi rawuh maka harapan itu buyar ora sedo. Akhirnya dia mikir, awak nek melu Muhammad, awak ora iso dadi pemimpin. Tapi nek nglawan Muhammad, nek Muhammad ki nabi tenan ora ana ceritane nabi ku kalah. Mesti ditulungi mbek Gusti Allah. Maka akhirnya Abdullah bin Ubay ini membuat Islam mulutnya tetapi hatinya kafir, disebut kelompok munafik. Jadi orang-orang munafik. Membuat ulah sampai mendirikan masjid namanya Masjid Diror. Dengan harapan masjid itu untuk menampung orang-orang kafir. Nanti ketika jadi masjid itu kemudian diresmikan, niki Nabi diundang. Begitu Kanjeng Nabi diundang, Kanjeng Nabi dipun undang. Harapannya apa? Begitu mungkin Kanjeng Nabi ngresmekno, carane ngresmekno ku ngimami mau dibunuh. Tapi sahabat-sahabat Nabi ini cerdas-cerdas, peka. Kanjeng Nabi ora wedi karena wis yakin Kanjeng Nabi tidak bakal bisa dibunuh oleh mereka.
Umar bin Khattab mesti nentang, Kanjeng Nabi ampun ngriko Kanjeng Nabi. Ya. Tapi Kanjeng Nabi wis yakin ora ana masalah Umar, ora usah wedi awakmu ngono. Tapi mboten suwe ngoten malaikat Jibril rawuh. Nggih, la takum fihi abada. La masjidun ussisa alat taqwa. Wis awakmu ojo salat ning masjid Diror. Gampangane ngoten. Maka sejak itu terus dihancurkan kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu namanya Masjid Diror. Apakah berhenti di situ Abdullah bin Ubay ini? Tidak. Sampai suatu hari Kanjeng Nabi perang. Kemudian Aisyah niki nderek. Aisyah niki dinikahi Kanjeng Nabi usianya baru 9 tahun. Masih kecil sekali. Masih SD. Cara saiki napa? SD kelas piro berarti 9 tahun niku. Dan kelas kalih. Wis kelas teluan ngoten nggih. Isih cilik banget. Lah iku ditandu dipikul wong papat. Wong Arab-Arab nak mikul bocah cilik ngono ya enteng to. Suatu hari Kanjeng Nabi ini kemudian ngaso di suatu tempat. Lah Aisyah niki kalunge iki ilang. Loh kalungku ketinggalan nang ndi digoleki mudhun, digoleki. Terus wong-wong mikul tandu niku ya ora krasa ambek antarane ana wonge apa ora ana wonge ini mboten iso bedakno. Krana apa? Aisyah sik cilik. Ya ora wani buka wis moro dipikul ngono. Ternyata Aisyah madosi kalungnya yang hilang. Barang pun panggih. Terus ada salah satu sahabat yang bagian menyisir. Lah iku sapa didelok lho Aisyah, langsung ontone disuruh napa niku duduk, kemudian Aisyah naik terus diantarkan kepada Rasulullah. Jadi kalau dulu ada, kalau sekarang ada istilahnya pemfitnah atau berita hoax ya. Itu zaman Kanjeng Nabi sudah ada. Namanya Abdullah bin Ubay bin Salul menyebarkan berita bahwa Aisyah ini selingkuh gampangane ngono. Sampai segitu apa berat ujian daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku wong munafik. Lah ketika dia ikut perang, melihat engko iki nek kira-kira perang ki menang, ndek melu maju. Tapi kalau sudah di tengah-tengah perjalanan dinilai kalih wong Yahudi, wong munafik wau kok wah iki rasane kalah iki. Iku di tengah-tengah perang melayu deh. Sehingga merusak mentalnya umat Islam. Sampeyan ngene iki misale ana sing mara bengok sitok mblewayu niku kira-kira liyane noleh mboten kira-kira. Noleh. Nah, itu mengurangi napa? Semangat juangnya. Lho iku carane wong munafik ngerusak Islam zaman sakmonten niku ngoten niku. Tapi Kanjeng Nabi dan para sahabat tetap pendiriannya kuat. Sehingga perang melawan wong kafir dipun paringi kemenangan selama-lamanya, kecuali pada saat mereka tidak mengikuti anjuran Nabi seperti ketika perang Uhud. Perang Uhud itu kali Kanjeng Nabi mau didhawuhi pasukan pemanah ada kondisi apapun itu harus tetap berada di Bukit Uhud. Gak oleh mudhun, gak oleh meninggalkan gunung Uhud. Tapi begitu wong kafir Quraisy yang dipimpin oleh Khalid bin Walid sebelum beliau masuk Islam ya, kalah sampai wong Islam karena dikuasai dengan pasukan pemanah, akhirnya belayu meninggalkan medan perang. Lah begitu meninggalkan medan perang, wong Islam sing nggone dhuwur gunung Uhud tahu melihat ada barang-barang berharga yang ditinggal oleh orang kafir. Lah kok moro-moro tertarik lali bedai Kanjeng Nabi, kondisi apapun tetap harus di gunung Uhud. Jadi zaman sahabat pun ya ngono, nek ketok dhuwit iku mripate mara berubah. Ya jadi saiki apa maneh? Pilihan petinggi
Sitok enggak dhuwit 100, sing sitok enggak dhuwit 500, milih ndi sampean? Nen? 500 ya? 500. Dadi donga barang wis kalah. Apa mbok dongani metenteng ora metokno dhuwit ora dadi ya saiki. Dadi pelane ana tamu mrene cerita ajeng nyalek, tak takoki ndedek pira sampean? Ya daya terus namung 200 juta praya. Kok ngoten Ustaz? Orang ora dadi. Lah pinten sangune? Nek daerah kaya tingkat kabupaten ya kudune paling enggak ya 5 meter paling enggak. Pinten, Pak? 5 meter. Nek ora didik 5 meter ora usah nyalon. Apa? Wong saiki ne sing bangun milih nek ora mbok teki dhuwit ora budal. Ora percaya coba takokno wong kampung-kampung. Milih sinten Pak De meneh? Milih kaya dhuwit le. Ya ngono. Niku tiyang sakniki. Nek zaman biyen nggih mboten. Akhiripun perang Uhud itu tadi begitu pasukan pemanah turun mengambil rampasan perang, maka akhirnya Khalid bin Walid melihat di Gunung Uhud pasukan pemanah tidak ada, langsung belok dia karena Khalid itu memang cerdas. Anaknya orang besar, jadi Khalid bin Walid, Walid bin Mughirah, tokoh yang paling membenci Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya dikuasai Gunung Uhud oleh Khalid bin Walid sampai akhirnya Sayyidina Hamzah terbunuh, mati syahid di menapa niku Uhud. Sampai sekarang makamnya tetap berada di Uhud. Dulu pernah dibongkar karena kena proyek. Ya. Ini nyun sewu Khalid bin Sayyidina Hamzah iki nek wong kene nek mati lak disendekepno ngene. Niki tangane ngeten, sing sitok sendakep, sing sitok nempel di kepala. Oleh sahabat-sahabat, oleh para ulama Arab Saudi diambil, ditaruh di sini, sik lemes biasa, tapi darahnya keluar mengucur. Terus akhirnya dibalekno maneh. Model zaman Kanjeng Nabi tek ngubur ngono ya wis dibalekno ngono. Ternyata darahnya masih mengalir. Niki mulane aja wedian sampean ya. Mati nek krana mbelani agama Gusti Allah ora usah wedian. Toh masuk mati tetep mulya. Indonesia apa ya ono akeh. Nggih, akeh. Kiai Haji Zainal Mustafa Cipasung, Jawa Barat. Iku zaman Jepang, beliau sing tukang ngentekno Jepang. Suatu hari beliau sholat maghrib oleh Jepang dikepung. Wong sholat ya, tek ngelawan ya apa wong sholat. Akhirnya beliau tertangkap, bareng tangkap dikubur hidup-hidup. Pada saat Cengkareng itu dibangun, ternyata beliau dikubur di sana oleh Jepang. Ya, begitu kebongkar rambutnya gondrong, kukune dawa-dawa. Njajal sampean bayangno, wong dikubur kok iso rambutnya sik modot. Kukune nggih sik modot. Iku lho wong nek mati belani agama ning Gusti Allah. Belani negara. Negara apa? Indonesia. Mulane sampeyan aja ragu-ragu. Agustusan ya masang bendera. Wong ku biyen bendera iku ngentekno umur, ngentekno nyawa. Lah kok Agustusan masang bendera emoh. Aja tiru-tiru wong liya-liya. Penggane demo negara mau menghancurkan negara sendiri. Ya. Kalau sudah tidak punya negara, ya seperti Suriah itu sekarang. Karena apa? Penduduknya terhasut oleh sekelompok manusia yang ingin menghancurkan negara sendiri. Sampai hari ini sik bom-boman bentino. Nah, niku kudu dipelajari. Ya Indonesia itu sedelok kan nggih ngoten titik-titik demo, titik-titik mau menurunkan presiden. Ya ngono iku sing melu ya wong Indonesia kok. Sing bengok-bengok ning gone mik ya wong luar ya ora wong Indonesia asli, bengak-bengok.
kamilah majikan kalian. Lah mulai kapan kon dadi majikane wong Indonesia? Wong sing duwe negara Indonesia. Pribumi asli kok dadi budake wong sing pendatang baru dari negara seberang. Ini kita harus sadar. Kita hanya jadikan objek. Sampai hari ini di mana-mana juga dijadikan objek. Kelompokno jak maca selawatan, keliling kerdus isine dhuwit oleh dhuwit gondol kabeh ya. Masjid setinggoni bagai sampah tok. Nah, ini yang terjadi seperti itu. Ya. Sampai hari ini kan gitu tuh. Ya, mulane Baitur Rahman kan tau ditempati. Wis bayar mari ngono. Kerduse kotak amal dikelilingno, ternyata begitu mari go mulih kabeh. Ambek aku wis gathik. Nggih. Dipanggeni gathik. Apa masjid mbok gawe selawatan, mbok gawe sampah tok, duwike mbok gawa kabeh. Aku ya emoh. Apa kula kedonyan? Ya enggak lah, masjid kan ya perlu pembiayaan. Perlu ana duwike. Nek mbok tinggali sampah tok itu soleh apa? Nah gitu. Itu di Jakarta kan terjadi seperti itu. Ya seluruh Indonesia sebenarnya sampai hari ini. Pun Khalid bin Walid akhirnya menguasai medan perang Uhud. Setelah itu tapi beliau ini hatinya ndak enak, terus gelisah. Ada rasa takut, kemana-mana itu ada rasa takut. Jadi biyen ngono Pak. Sama dengan Ikrimah. Ikrimah itu sampai lari ke negeri yang jauh dari Mekah. Tapi ketakutan, tidak bisa tidur. Wah, akhirnya sowan Kanjeng Nabi. Wong Nabi ini wong apian, masuk wafir tahu mateni Sayyidina tahu mateni keluarga Kanjeng Nabi dan sahabat-sahabat Nabi. Tetap aja diterima oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Yang membunuh Sayyidina Hamzah namanya siapa itu sampai lupa saya. Seorang budak, ya, Sayyidina Wahsy, ya. Itu juga tidak bisa tidur tiap hari, ketakutan, wis wedi. Ada wong diuber macan kan sama ini sok singitan, ya diuber perasaannya dewe itu singitan nanti zaman. Akhirnya menghadap Rasulullah. Kemudian dia masuk Islam. Sebegitu Khalid bin Walid masuk Islam, maka dijuluki oleh Kanjeng Nabi sebagai pedang Allah yang terhunus. Maka selama beliau memimpin perang tidak pernah sekalipun kalah. Nah, niku nggih dongane termasuk nggih niki wau diwaca nggih niki nabi-nabi apa sahabat-sahabat biasanya dongane niki Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wasabbit aqdamana wangsurna alal qaumil kafirin. Fa'atamullah sawabat dunya bin nusrah wa qahril adu wassana bil jamil wan sirahis sadri binuril iman. Gusti Allah mari ganjaran dunia berupa apa? Yang pertama ditolong kali Gusti Allah, diberi kemenangan, dapat ghanimah. Yang selanjutnya bisa qahril aduwi. Napa maksa musuh untuk mengalah, untuk kalah dan tunduk kepada Islam. Kemudian wasana'il jamil, dapat pujian yang paling bagus. Wan syirahis sadri binuril iman, kemudian jembare dodo dengan cahaya keimanan. Wa zawali dzulumati syubhat, dan hilangnya apa niku kegelapane perkara-perkara sing samar di dalam keyakinan atau akidah kita. Wa kafaratil ma'asi, dihapusnya beberapa dosa-dosa dari kemaksiatan, wasaiat, dan dosa-dosa dari perbuatan yang tidak baik. Niku bahasa tafsire fa'atamullahu sawabad dunya. Jadi Gusti Allah nek ana wong gelem jihad fi sabilillah niku dipun paringi ganjaran dunya. Bentuknya niku wau, dosane disepuro, akidahnya yang semula ini belum jelas kemudian menjadi orang yang iman dan Islam.
Wa husna sawabil akhirah lan baguse ganjaran akhirat. Ai hakamallahu lahum bi husulil jannah. Ganjaran akhirat bentuknya apa? Gusti Allah memutuskan mereka-mereka yang ikut jihad fisabilillah besok dipun paringi swarga. Wa ma fiya minal manafi wal ladzat wa anwa'is surur wa ta'zim fil akhirah. Di samping oleh swarga dan nikmat-nikmat, kemanfaatan-kemanfaatan yang ada di dalam surga. Kebahagiaan dan kemuliaan di akhirat yakni dimasukkan ning ngene swarga. Niku wong sing gelem melu napa berjuang sing ikhlas lillahi taala. Saiki monggo kula sedaya betul-betul nek wis ngurusi perjuangan nggih ngurusi perjuangan sing bener-bener ikhlas. Aja jarene ngomong niki perjuang tapi golek bathi. Napa golek bathi? Dadi apa-apa ora jelas. Nyekel duit ora tahu jelas. Jalui laporan ngamuk. Oh ndak usah dilaporno wis pokoke ning kene tok isine jane ning bathuk lho dicekeli ya. Nek ana wong model ngono iku ndang diganti ya. Ndang diapakno? Ndang diganti apa ngerepoti. Jadi zaman sekarang itu semuanya harus jelas. Ya. Misalnya sama dia program apa ya tertulis, tidak hanya di sini, ya, tapi tertulis. Duit ya tertulis, penggunaannya ya tertulis, jangan ditulisi dipaksa nanti bukune catatannya mukmin mbek plus tok. Tahun saiki plus, tahun wingi min. Lah min iku mbok gawe apa nek plus iku terus sumbernya teko endi kan harus jelas. Harus begitu. Nek mboten ngono ndang ganti yo. Aku wis tuwuk ngopeni wong ruwet ngono kuwi. Nggih. Kula pun tuwuk ngopeni wong ruwet sing model sampai ngono iku pun tuwuk. Sampai ngamuk akhirnya ya. Karena diamuk ora mandek, jadi diamuk terus diganti. Kula pun tuwuk. Jadi monggo nggih, semuanya itu harus jelas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Gusti Allah ku seneng ning ngene sing bagus. Wong sing bagus ya apa ilmu tarifina bi kaunihim musiin. Wong sing gelem ngakoni nek awake iki masih banyak kekurangan, banyak kesalahan. Krana gelem ngakoni, maka Allah sammahumullah muhsinin. Allah memberi nama kepada mereka sebagai orang yang muhsinin. Nek kula sedaya gelem ngakoni kekurangane, kelemahane, ngoten. Sehingga apabila diingatkan oleh orang lain itu dia akan merasa senang dan gembira. Alhamdulillah sampean purun ngelingno kula. Ora kok nek dielingno terus ngamuk lapor polisi, wah iki pencemaran nama baik iki. Repot nek kena ngoten. Itu bukan muhsinin, itu namanya musiin, wong sing Allah. Jadi wong sing muhsinin sapa? Wong sing gelem ngakoni nek awake iku misale punya kesalahan ya diakoni, punya kekurangan ya diakui, kemudian diperbaiki kekurangan dan kelemahan tersebut. Iku jenenge muhsinin. Gusti Allah seneng ning ngene wong sing model ngoten niku wau. Genah nggih. Nah wis ngakoni kemudian orang tersebut akan memperbaiki diri maka jadi sebabnya wusul ila hadratillah. Jadi sebabnya wong niku wusul dateng ngersane Gusti Allah. Pelane sampean lak akeh sing melu tarekah. Tujuannya apa tarekah? Wusul ila Allah. Maknane wusul apa? Nyambung. Cara bahasa santri ini apa? Iso dadi waline Gusti Allah. Kalau ini zaman kuno nyuwun sewu tarekah niku sing mimpin mesti ya ulama-ulama gede. Nek Indonesia biyen Kiai Bedowi Lasem. Mari Bedowi sedo diterusno Kiai Muslih Meranggen Demak. Kiai Muslih sedo diterusno Habib Lutfi. Sampai saniki. Niku biyen Torekoh itu jelas ini, silsilah sanad keilmuan itu jelas. Kemudian di baiat torekoh
dan baiat mursyid. Lah saiki akeh sing ngangkat awake dhewe-dhewe dadi mursyid. Akhirnya ora mursyid toreko ya Kang Mursyid ngono ae akhire. Repot iki. Lah nek kula iki milih-milih jan, mados-madosi. Sing kirane kok nggih saged ditutno donya sampai akhirat. Kula nggih sering ditawani saking Tulungagung. Sing putih-putih ajeng didadekne mursyid. Oh aku mursyid ti awakku dhewe urung iso mursyidi wong akeh aku ya moh. Pun kula tak tarekah ngaji mawon. Nggih niki langsung tarekohe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Didik umat maringi ilmu dateng masyarakat. Mbah Maksum Lasem biyen nggih ngoten dijaki tarekah. Pun kula tak tarekah ngaji mawon. Nggih. Apa iso dadi wali? Lah nek wong alim ora dadi wali terus sing dadi wali sapa? Dadi wong alim mesti ya wali. Sing terakhir Kiai Maimun niku nggih menane kuburane dibongkar mau dipindahkan ternyata masih utuh. Itu tanda-tandane di antara wali-waline Gusti Allah. Dadi nek kula nyadar dadi wong muhsinin mau mengakui kekurangannya, kemudian memperbaiki diri kita, maka perbuatan semacam itu menjadikan sebabnya kita bisa wusul datang ngersane Gusti Allah. Kemudian orang tersebut menampakkan dirinya itu hina, dirinya itu lemah, dirinya itu miskin amal dibandingkan para ulama-ulama yang lainnya. Iku biyen ngono, lah saiki ora. Saiki nek bengak-bengok ngomong dalam diri saya mengalir darah Rasulullah padahal dudu apa-apa. Wah akhirnya pidatone ngawur gak karuan. Nek kiai-kiai kuno niku menampakkan dirinya itu hina. Apalane Duriyae Wali Songo niku ya ora ana sing pamer tuh. Tulisi aku putune Wali Songo ya ora. Wis campur mbek masyarakat. Anjene ya masyarakat ya. Anjene awak dhewe menusa, lah menusa campur menusa. Ora berlagak elit kemudian minta disembah-sembah. Salaman ya cukup mbek tangan ae. Apa salaman kok ora mbek tangan tambah nyembah dengkul, nyembah sikil. Sampeyan ora usah tiru sing model ngono-ngono iku. Enten mboten? Enten mboten? Enten mboten? Wis ora usah melu-melu. Salaman ya wis salaman, cukup ambek tangan. Ora usah sampai nyembah-nyembah dengkul, nyembah-nyembah sikil mbok ambungi kabeh. Wis tambah keliru kabeh. Ya, ora usah. Tambah salah. Soalnya bahwa Kanjeng Nabi ora murui ngono. Kanjeng Nabi mboten murui ngambungi sikil barang ngono. Jadi wong hormat itu paling rendah itu sama dengan orang sholat ketika ruko. Nah ini sama eling-eling. Tidak boleh lebih dari itu. Kapanan mboten? Sampai itu ya. Ya ayyuhalladzina amanu in tuti'ul ladzina kafaru. Ya ayyuhalladzina eling-eling wa akeh. Ndiyo. Amanu kang padha iman ya alladzina in tuti'u lamun padha nuruti sira kabeh. Alladzina ing wong-wong kafaru kang padha kafir ya alladzina yaruddukum moko balekaken ya alladzina kafaru ing sira kabeh. Ala aqabikum ngatasi pira-pira tungkak sira kabeh fatangqalibum padha kebalik sira kabeh khosirina hale padha tuna iku maknane napa rugi he wong-wong mukmin yen sira kabeh padha nuruti karepe wong-wong kafir wis mesti wong-wong kafir mau balekaken sira kabeh marang tungkak sira kabeh. Maksude napa? Ya balik kafir maneh murtad. Nuli sira kabeh padha bali padha tuna. Artine tuna niku napa rugi karena napa wong sing ora iman niku tempate mesti tengene neraka. Lah kula njenengan wis iman monggo dipun istiqomahaken mulai sak niki sampai sak teruse
sampai anak putu kula panjenengan sedaya. Dadi nek perlu ngaji ahad iki nek iso nggih, soalnya ngejak anak iku angel. Nggih, ngejak anak apik iku sakniki napa? Angel. Dadi nek iso ya dijak ngaji. Ele melu ngaji. Apa tujuane? Ngapunten. Jamaah Nurul Soba niki usiane rata-rata niki usia pinten niki? 50 ke atas ya. Nah, misalnya nyuwun sewu, enten sing pun pecah napa dereng? Ada. Terus putrane nderekno malih mboten? Ono sebagian. Alhamdulillah, tapi semak sebagian. Lah sing sepuh-sepuh iki nek sing nom-nom gak dijak. Awak-awak sing tua-tua mati iki terus apa sing terusne lho. Ngono barang nggih. Kula niku kadang nggih mikir. Ya, soalnya kula nyuwun sewu teng Masjid Baitur Rahman niku kula biyen awal ngaji niku mun dicegat kalih ana tiyang sing nyegat kalih kula. Sampean lha apa ngaji ning kene? Lha napa? Ning kene iku mulai ngadeg sampai saiki urung ana pengajian sing dadi ning Masjid Baitur Rahman. Kula jawab, "Lah napa?" Ya mulai biyen ngono. Ya paling kiyaine gak top Pak. Lho, wong kiai top-top biyen ning panjen niku jarene. Paling kiai ini orang pinter aku yang ngono lho, kiai gede-gede orang pinter ya apa sampean niku jarene. Ya tak wales ngono, aku diragukan modele. Tak godho pisan. Ya apa aku godho niki wae. Kiai iki ngono. Lah sampean biyen kiai iki ngaji ya tau ngaji sampean mboten lah. Niku apa sing garaya ngono. Sampean ora ngaji sehingga kiai do mati sampean pancet bodoh. Terus nomor loro mungkin kiai ini ora pinter. Wah nesu tambah tak warah ngono. Anak kiai pinter ya mesti payu. Ora ana sing mara berarti ora pinter. Lah kok ngono? Nggih lah masjid sakmono gedene. Terus moro-moro sampean ngaji. Ana wong loro lah wis alhamdulillah. Anak kiane cerdas, kiane pinter ya apa? Ya mubeng dhisik. Nggih majelis taklim ning musala kono. Nggih majelis taklim teng ibu-ibu PKK. Majelis taklim teng masjid-masjid ngriko-ngriko, teng kampung-kampung. Misalnya setiap langgar iku ana wong 5, terus gelem mara ning masjid kabeh. Langgare 10, 5 ping 10 pinten, Pak? 50. Nek terus istiqomah teng masjid termasuk pun kathah napa dereng? Pun kathah. Niku jenenge kiai cerdas tak warah ngono mbak aku. Ora meneng klunyur ngalih. Barang urip tenan ya. Urip tenan. Ya iki nek Jumat subuh iku ya bok teng ngarep niku. Ya sampean tok sing ranjang ya. Niku bok. Ya asale teng omah niku. Asale ben keng mriki golongane Abah Abu barang ini ngaji kitab napa niku? Kitab donga-donga ya, kitab apa itu? Jal-jalut. Mambak Usulul Hikmah. Khosinatul Asrar pokoke donga-donga tok. Sesuk iki lak dadi dukun kabeh kok ya. Ora terus tak jak ngaji Sirajul Thalibin nang omah saunggaling riku. Namung tiyang 6. Sesuk ora sedeng tak pindah ning aula. Sesuk aula ora sedeng. Saiki tak pindah teng masjid mun separuh. Sampeyan biasa rutin nih ngaji kali Abah Abu nih. Separuh ning mun. Niku carane ngono, ora terus ujug-ujug apa ngarani ujug-ujug ya. Ya. Tapi kula nggih mikir niku, meneh tak terus aku mati sing gendeni sapa aku. Yeah. Apa kok ngono? Saiki mulang titik sing dipikir oleh duwike dhisik. Nggih. Nggih. Iku pekarane ning ngono iku. Lah kula mulai biyen ora tau mikir ngono. Soale apa? Oleh dhek pira-pira entek tak ge mbangun ora tau nyisa ya. Ora tau nyisa. Pone Sabtu kok wingi ngono iku entek. Bayari material, bayari tukang. Ngesak dhek 20 juta ya entek seminggu. Apa pas blonjo wesi. Wesi 16 iku saiki regane 200 kurang 5 nek gak mundak. Wingi iki blonjo wesi. Wah, iki entekno dhuwit le.
Aku ora tau blonjo arek-arek iku tukang-tukange tak golek. Karena tukang ning kene iku mulai 2003 sampai niki, nanti orang mandek. Wis pirang tahun berarti? Wis 20 tahun. Akeh tukang sing wis mati sampean. Lah sing saiki nukang ben kuline sing mati-mati. Saiki dadi tukang. Jadi ya tau mikir. Ya apa kok aku iki apa wis ora tau tak pikir. Ya ngono, sampeyan nek kepengin direksa ya kudu ngono. Lah nek sing dipikir engko aku kangelan iki oleh apa ya wis ora usah dadi kiai, ora usah dadi ustad ya, apa dodol ae ning pasar. Karuan oleh duit akeh, oleh ganjaran. Nah, ngaji tapi mikire duit ae tiwas kesel ora oleh ganjaran. Paham ya, Ben? Pamane sing hafal-hafal Quran wis purane ya. Kula lak nate dadi pengurus MBC Panjen. Nek Ahad Wakil tak undang kongkon maca Quran. Diprogramno para hufat-hufat iku cekne deres terus ya engko mesti disangoni. Jawabe sik diomong tok, pinten Ustaz sangune? Wong Jawa iki wong penuh dengan tepo seliro. Penuh dengan perasaan, ngundang wong ku mesti wis dipikirno. Paham ya? Dadi ora usah mbok omong ngene ngarep mbok sangoni pira nek ana ngono iku wis ora usah diundang maneh. Paham ya? Dadi aja sampai ning pikirane iku mikir ngono. Dadi akhirnya kok ketok kaya amal akhirat tapi dadine donya. Atuk amal ketok amal donya tapi iso dadi donya, iso dadi akhirat. Contone nyambut gawe golek rezeki sing halal. Mari terus apa? Mari terus diniati gawe sangu ibadah. Kok nek rezeki ya digawe amal. Dadi amal dunya iso dadi amal dunya ya iso dadi amal akhirat. Ojo ketok amal akhirat tapi dadi amal dunya. Niku sampeyan eling-eling nggih. Ngapunten ngajine rada gak penak. Cek kapok karepku iki. Sik gak ngaji. Dadi kula nek ceramah bareng tak kei sing gak enak, sik gak diundang maneh. Apa diundang ceramah rono-rono iku repot ninggalo santri. Dadi akhirnya ra mulang kalian. Wae muruk ngaji malah kula tinggal. Lane kula ket biyen ora pate gelem. Dadi kula panjenengan sedaya kondisi apapun monggo tetep gandolan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Punya prinsip yang kuat, ojo sampai manut ning gone wong kafir. Naudzubillah min dzalik. Pun sampeyan mawon akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.